Tulungi ya, Pak. Gong, nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Wah? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi anakku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Lho kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki pengine dadi sapa?